apang lawan Kang Mas Baduk Basu. Yen to mungkone Kang Mas Baduk Basu temekono ning kene, jaluk sabiyantu apa wae sing kudune kowe kabeh iki padha ngestokake gawe Kang Mas Baduk Basu. Monggo Kang Mas. Pasoreane kok kados ngaten. Wonten menapa, Kang Mas? Yai, Kula Kang Mas Baduk Basu. Roro Sundep, Injih kula, Kang Mas. Indusari, Injih, Kang Mas. Dimaulah padha ngapa. Sedaya menika rerasan. Sasa. Rantos rawuh panjenengan. Ing menapa panjenengan tindak dangu boten kondur, Kang Mas? Aku iki mau jebul kok rasane. Nggih sak to, asline. nggih. Layak ta layak. Nggon kula megunyang taman kuwi nganti sandung-sandung. Nanging rasa kok geleng atiku. Rasa cuwe penggalihku. Jalaran aku lagi wae mentas anglamari Betari Dewi Sri ing kono ora katon kok. Boten dipun tapi. Mula nganti aku temeka yang pengarepanmu dan Dewi Sri wis ngino karo aku. Panglamatku ora ketompo mula yang kene aku njaluk senjata pitulungan kowe sak kadrine. Mbok piye kowe sak kadrine gelem tetulung kelawan aku. Kenging menapa mboten Kang Mas Baduk Basu? Nek panjenengan kepenginaken ananipun Dewi Sri, kula sagah nyidra ananipun Dewi Sri. Wis aku. Kula badhe bebantu dhateng panjenengan, Kang Kula Mas. bakal sabiyantu, Kang, Mbok. Injih menika. Heeh, Jajeng. Kula. Kowe yo gelem bebantu kelawan aku. Nggih, injih, Nek pancen kaya mangkono ora usah dadak kesuwen yang dengan Taman Sari, gelis tindakno. Betari Dewi Sri mapan ana ing Warna. Kadang rusak antrine, upama aku kelakon bebojoan garwa kelawan Betari Dewi Sri, dheweke sarujuk sengkut tancut taliwa jare. Yo tak ranti. Gombak niku nate tiba, nggih, Bapak. Dados kula niku mesake. Buat karepotane gombak niku kula sing sabiyan. Ya matur nuwun ya, Kang ya. Saya kira arep ngarani tau tiba rada salah tolen ngono. Rada miring yen ngono.
Inggih, damelan kula namung resik-resik, Bapak. Sedaya sampun kula resiki sedanten. Kaya ta? Nggih. Apa? Sandangane Bapak nggih pun kula resiki. Adimu kaya ngono. Aku tukang adol-adol niku. Ya sebenarnya apa wong kula niku lan karo dhekne niku iso-iso kula dodol ning jalan. Sedaya sampun kula resiki sedanten. Nggih, pun beres. Ya ngene iki dadekake senenge atine wong. Nggih. Yen para murid lumpuh padha guyon. Mung panjang Bapak guyon kena. Ning aja nganti sebab. Nggih, Bapak. Niku kados kumbang niku. Lho, piye to, Kang? Iki telung dina. Ayo apa gendeng apa? Lah memper to wong tau tiba. Aku lu nganti telung Anak dina. Sampeyan aja ora ditulungi kok. Sinipun menika wonten wigatos menapa? Kula kabeh ndak tumbukake kowe. Kok bakal paring ngerti marang kowe kabeh. Pewal ing luar. Murid lan murid ing antaraning jalu lan pawit. Ora ndak parangake jalu. Maten inggih. Rungokno. Lah nek nekat dene wae ta. Yen kowe nekat nerak waler, kowe bakal nampa siku dendaning jawu. Siku dene Jawa. Ing Giriwarna kene bakal katekan wahyu ingkang mulya. Yo wahyu ning katentrem. Bener. Katentreman. Awujud napa, Bapak? Wahyu ora ana wujud. Wahyu ora kena bisa. Nek kepengen wujude wahyu ana Di kuwi, Kang. ning agel ana wahyu budaya. Lah nek wahyu budaya kena bisa. Oke, nggih, Bapak. Nek wahyu ning kampung. Ora bisa wae, bisa dirasakake. Manut manusa iki gedhe kasintayang. Iki eling-eling. Monggo. Kadose wonten ta? Monggo. Monggo. Sinten niku? Sinta. Yon sewu napa leres pentapan giri warna. Nggih, leres. Pentapan nggih leres. Mas Bathara wis Ya nyuwun bedari. Kang Mas Bathara Wisnu. Ya iki. Kahayunipun kula saged kepanggih melih kalih panjenengan Kang Mas. Awit sak sampunipun kula menika tumurun wonten ing Macapada. Kula menika tasih dipun oyak-oyak kaliyan para angsa Kang Mas. Mila wonten ing Kraton Purwacarita kula menika dipun ungsikaken wonten ing Giriwarna Kang Mas Bathara Wisnu. Ya iki bedari. Kula Kang Mas. Panten sawise jeneng kita turun ana ing pati. Unggasan gunung dawuh saka metu dalem ewang kulo. Supaya ndampangi lakumu. Kados mekaten Kang Mas Bathara Wisnu. Bener iki. Menika Joko Tani saking dusun Manti. Bener. Nami kula Jokotan. Mijil saking dusun Tepok Kencana. Gunungipun wonten ing Bukuk Manti. Paradene kula sampun kajibah. Kanisa dalam ingkang Sinuwun Prabu Sanggabana. Ingkang sepados nderekaken dhateng tindakipun Sang Penariti. Wong Tepok Kencana bagus. Iku piye lho? Wae. Nika sinten Bapak? Sing wadon Wayu age. aku ini lagi gede pandari.
Ini jeneng sira bisa njogo marang kangsingane kata. Kok kadang pripun ta boboleripun? Menika sinten tepang kalian iki lho. Iya. Kadang penjenengan, Wah, niki nika betari kok, Bopo. Betari kok kan. Iya. aku betari niku Dewi Bathara Wisnu. Jenengan iki Bathara kan. Betari. Dewa jane tunggale. Ora campur betari. Saiki ndak barengake tetepungan. Tetepungan nggih. Dadi soleh aja nggawa tepung tepang ya. Tepung kudu kira glepung. Iya, ayo glepung. Nek tepung ya tepung aja tepang. Piye piye? Kok dadi bingung ta aku. Tetepangan bayu jare. Tetepungan. Kula Sri Kunco. Bisa mungkin bae. Aku ya bisa. Ini sadangane apik dhewe. Betari kan. Karo dewa wedok ora ngono. Dewi. Ben nek jenengan kondur teng pundi niku? Kayane kan kula derek nggih, ora usah melu. Ora duwe sriki karo. Mengko yen kowe ceblok malah kula tak gondelan jenengan malah sampean kok dilapor. Bali sapa kowe? Wah, Sri Gomba. Sri Gomba. Dewi Sri Mbak. Mergo aku wis mapan ana ing Marsa Pondro ngaten nggih. Dan iki Pak apik nggih. Kowe kepengin nggih aku tak romo Mas. Monggo Kowe iki bicara. ditamoni Monggo monggo. Ya wong apik lho Kakak. malah nanakan. Lah sing kae Mbak Yu. Nika kula kepengen entuk mboten sing kenalen dalem nika. Wah, ayo Di. Ayo. Kucung. Iki jaman ngopo salaman di mana? Lagi salaman boten buah niku ra nggih. Aku kucung jenengku sapa? Cewek wedok jenenge kok Iya pancene kok. Diweni Sri Kuncung. Ora Sri Kuncung. Sampeyan sampeyan wis krungu. ora pati Jenengku Joko Tani. Kakang Joko Tani. Lan aku Sri Gomba Kakak. Oh, Sri Kunjung, Sri Domba. Iki wadon kabeh. Ya, masa gak Kene. Dadak iki ana bocah lanang sing bagus ora gelem ucul-ucul sing salaman. Kula Sadono Den, Sinten asmane? Sadono. Sadoro. Apa iki? Bagus niki lho. Ora usah dibatutke. Sadono. Mesti kebalaran. Sadono. Sadono Den. Joko Tani. Ha nggih. Kakang Sadono. Srenggono. Oh, Srenggono. Mboten astronot. Menawi Kakang Srenggono, Joko Tani kula. kula Lanjam Sura. Lanjam. Nggih. Akhire nuwun lho Bapak. Niki wau Dewi Sri kok nangge panjenengan kok Kakang Bathara Wisnu. Ya, sampeyan iki ra yo ra krungu kok piye to Kak? Lho wis Wong wis cerita. Ora krungu Kang. Ya kae butuh nek tambeng. Pas. Kang Mas Bathara Wisnu. Lah nggih. Panjenengan ambali Lah nggih Bapak. Suwe-suwe jo tiba kabeh. sampean kok yo Wah, tak kandhani ning ora kena kaget. Nggih Bapak. Butuh karo tambeng. Panjenengan. Panjenengan inggih Bathara. Duh, Tengen ngatur Bapak. Ora aku ya wis ngerti. Sampeyan wis ngerti tak? Nek karo bapak ora entuk cerita-cerita karo Lah aku kandhani kok Kang. Yai benar. ki kula Kang Mas Bathara Wisnu. Tak jaluk kanthi banget dikerasan-kerasanke mapan kono ing diwan. Mriki mawon kula menika caket kalih panjenengan kula menika rumaos-maosan Kang Mas. Awit bebaduh ing antaraning Giriwarna lan Purwocarita. Yen Purwocarita kae mapaning kutha Guru. Nanging yen ing Giriwarna kuning adoh marang karang.
Mboten dados menapa Kang Mas Bathara. Saya kula niki ento Pripun? Dari seneng duweni sedulur kula. duweni sedulur kaya Wah, Bayu. repot nek Piye, Kang? karo gombak niku. Takoke Kang. Niku apa jalukan to? Nggih. Niku Apa jalukan. jalukan cari Sampeyan jaluk? ya sampeyan lho ya. aku duwe tak wenehi. Lho, saestu niku nggih walah. Jenengan niku dahare napa ten mriki niku ora enak lho. Enehe mung iwak pitik tok. Ora apa-apa mangan sak mangane kok. Mboten nggih. Oh nggih. Mboten sampeyan ngomong kula nggih pun Bapak. Sakit dibuat Oh mboten nggih. Kula jalan ten bumi nggih Bapak. Monggo Dewi Sri. Sedulur Joko Tani ayo. Ayo, silakan. Ayo. Terima